banyune. Wah. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iki. Lho mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak mancing ning awakmu. Manjing nang kene? Ya. Sedeng kok, sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ndi? Oh, aduh kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Mau piye to? Asik lho. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet-ambekan. Nen, ngampet-ambekan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Yo. Wis yo. Kowe wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawat wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. Kawontenan Ngamarta menika mangke mboten badhe pisah kaliyan kawontenanipun Kakang Semar Duka. Menapa badhe lumampah lan menapa badhe tumindak kula mboten saged matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat Yayi Prabu Ngamarta. Nalika semanten legek ing driya nata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dupi midhangan sabdanipun ing Loko ing Ndrawati. Tuhun alindra ingkang wicaksana wasis. Ndadosaken kagiat jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanut ujarane ganten wardu jarwa kerca nawa durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping punika sebandha namu apa to kang dadi darunane. Ora rumatan lokorange Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra ing Karang Kadempel Atmajaning Lurah Semar Badranaya. Atmajaning Lurah Semar Badranaya ingkang wuragil iki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata mataraken karya cingak kang samya papan. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sawanipun Bagong. Atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya. Jagat wasaning Bathara Wayang Loro jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun, Yayi. Tumuten ngatimbal menapa wigatosipun Bagong dene sowan wonten Garing Amarta. Koko Prabu Kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawono pun Yayi, sampun boten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira Panakawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe tinebena ing iladuni dumawahing tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulamanu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda. Sesuk meneh nek sowan Alindra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong. Sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Niki wau jane komplit candangan kula ning dadak mandheg lapangan munggahke panggung. Mengkono Bagong. Nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok geburi kelir kok geger.
Jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung. Iya Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan mongko gremes kula terus lambi kula uculi kula pepet teng mriku. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Mengarep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Oh nggih, pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana Ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripe Dahyanana ing kasantosaning ira. Iya. Ora sang kanggo ira. Oh nggih, nggih kebablasan kok. Dadosaken kasantosaning lair batos. Iya Bagong prayogakno ya Ponokawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Ponokawan Bagong Badararja sapraptamu. Ndara Werkudara. Ya, Wilujeng den bekti kula kunjung. ya prayogakno. Nune nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Ponokawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Nek gandeng kowe Ponokawan Pandhawa mesti dipenehi parilah karo para nayaka Punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nune nggih, ada wedi kalih kula niku abdi kinasih. Ya, prayogakno. Nune nggih, Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya tak tampa Ponokawan. Bagong padha raja sak praptamu. Bagong padha raja sak praptamu. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjung. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nune nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu wae. Inggih, nggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang randang pangan. Inggih. Adimu ora mbageke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Slamet aku. Dicilekke awake ndak kena peloro jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kaliyan semah kula. Bagus, pancen yo ngono kuwi. Sing jeneng wanita kuwi jarwa dasae wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo piyai kakung merga wong lanang ki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok ki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Ponokawan Bagong, Wonten dawuh sinuwun. ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekol binung teling ron klapa. Apuren to. Hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjaken sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula.
Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sateruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali Sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Lah ukurane wis semene kok ngono. Ha. Kula matur karo bapak, jane bapak iki nek ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi dadak digendong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten iki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek duwe penginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayane apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingklu. Iya Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi ga. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momone lho. Ya udu babi, baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong, bapakne iku nek gelem dadi dewa tengayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateten ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya Bagong. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateten ati suci pepayung budi rahayu. Kados to Prabu Rama ana maning.
Sok kuwi lho, sapa jenenge mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang. Bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kowe padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumati saka Jamrut Air Mutiara Gergene Jamrut Mutiara Gergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1 tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cemongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Untadya menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten saged diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen bareng kakangku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya.
menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu mboten nama kula arep-arep pisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yodipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu semanten ugi kula Prabu menapa dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau nggih monggo Koko Prabu paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau Koko Prabu Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nang ngenten iki terus waras. Nek ngoten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadompel. Dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun Yayi wonten dawuh mangke riyin kula badhe rembakan kaliyan Bagong Yayi Koko Prabu wonten timbalan mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring kengganem dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto kula nuwun pangapunten nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati kuwatose manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi jelek atiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelek kokean trebel Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto mangriyen kula lara ati nek perkara niki sakit ati kula lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Nek Semar niku mau wong kedunungan derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ngalam padang. Niku lara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sorry. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku men kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampean nglarake ati kok.
Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembono, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo Brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka 3, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti glesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok ning kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur kok. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo kok Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora iso melu-melu. Awas wae omongan. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Ora kudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit kula diutus bapakne merga men kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatahan piye? Tatahan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki lho Pak nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndorowati omong ngono dole. Heeh Pak wah tak pethokke. Sampean wani pethokan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula wis nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Yang wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wonten niku namung akiyu. Lho. Mban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon niku teges sampean mengiyakan.
napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula tak lapor kalih bapak sinuwun. Bathara jagat pangestu ngora. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kaliyan Kakang Semar Badranaya. Lan muluka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Lho, Ponokawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Ya pancen mengkono. Diutus dening Semar Badranaya kene bakal bangun kayangan. Nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu. Dialing-alingi sarta dialang-alangi karo Wakmu Ndarawati. Nganti kewetu pangandikane Wakmu Ndarawati sing ora ngepenake pikire Bagong. Wekasan Bagong nesu. Kabeh sing diketikake dening Wakmu Ndarawati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalaning barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulosara karo wong Ndarawati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngebanget ngabekti karo bendarane ya kuwi Wakmu Ndarawati. Ayo mono. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tumanduk marang Ponokawan Bagong. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten samangke kula bidal. Ngestu padha dawuh penggalipun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena, piye, Pak? Bagong Ayomono. Nek perkara ngayomi karo Bagong, sarta Bagong arep dikroyok karo wong Ndarawati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh mbiyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang ndi? Wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karangkadempel. Wis, Bapak budal ning Karangkadempel, Kakang Galukaca budal ning Karangkadempel, Kakang Turjo budal ning Karangkadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tempuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewuh karo aku. Mergo aku wis klina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Galukaca Kakang Turjo budal ning Karangkadempel mesake Kakang Semar. Wah, cap bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openono. Tak openane Ponokawan Bagong aja kuwatir, Pak. Ora pati nduga ngono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndarawati. Monggo adat sabene karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah, sinuwun. Kebangetan kowe ngeceh karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku ki sugih. Lara ati. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituti nama 3 dina. Iya, wis ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Ndarawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngeceh saben dina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga Pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-kata
perbuatane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setyaki tinunun kadanira wirang temandang setyaniko garwanira ing Bagong. Boten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora sak kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati. Mboten saestu. Menuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki Nalendra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika munekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati iki nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinu Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. wale kowe. Ngedal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ra. Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Ya ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampean. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane arek kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen kebiyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya sing ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Ya dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajib tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu wae.
nyobaan terbangan kok meso kerantapan kaya ngono aku. Masa dioyak harus senjaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir, tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung merutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Iki ora mlayu. Ngrekoso iki. Setyaki nek wis ngamuk, awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng jungkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbah wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ring titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae wong arep mati kok. Gong. Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki nek aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon si Wandrawati. Terus kongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kan bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Oh, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garuca Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndrawati sing sajahe lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncak Gong. Belah. Nama ora sembrono lho. Wak tapi cangkemmu kowe karo Bandaraka wis ya, lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan Gong, mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus Mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Ndrawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus Saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh.
Ki jane namane omongane ra kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan kowe mantra sirahe kok kon maju meneh, atene modar. Nek mati tak uripke. Oh, iso wae. Iso. Nganggo apa? Iki banyu sumut. Ki tak peres metu banyune. Wah. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iki. Oh, lho mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing nang kene? Ya. Sedeng, Mbok? Sedeng wae. Kowe nek aku kan ngampet ambekan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Ya. Wis ya. Kowe nek tak njingi kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambles bumi wae iso, Gong. Masa Tenan aku ora ngapusi. mbok Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjini awakmu. Nek aku manjini awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawat wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. ing papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong. wis Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Edian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul. Ora. Sedeng ya. Sedeng. Enak tenan. Terus kula niki Kowe dadi wong ampuh. mosok Tenan. Kowe pengen apa? pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Nah, wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih. Ya. Ngopo kok ora sida? Ngene ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso engko nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun. Terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Jron bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenan e. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran. Lho barang oleh ndodol saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh.
Ya wis ora. Nek nang njeron bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Ngguyang-guyu. Wah mayit to, asem kok. Kaya nek cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetane piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan karo jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kleregan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja geleran kowe saiki. Wani karo Bagong tandur tak sirami cukul rambutan. Cebloke nek lemah dadi apa kowe, Pak? Malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parah. Sumbarmu malah saja kowe wani dilat besi abang. Kulino aku dilat besi. Padake. Yen kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Pangga tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tanda dari sekaran sinom Barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gathel siramu. Apa? Tanggo gathel siramu. Tanggo gatheng. Mu gatheng tak kira nek gathel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa lah turuti. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Narada. Lho.
Bathara Narada. Merengi aku wahyu kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk wahyu kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Lah sembrono. Ayo. Sak wudel isih kurang jero, ha. Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Wis notoki gundulku nganti moncrot ngene. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Jebloke ngentang nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kaceng. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, bahaya iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok mung meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengkulmu mlocot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majes Tyaki Anggira Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene. Lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampeyan. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe dudut sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ae muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndrawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndrawati ki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ha, wis kono kundur. Menawi dipun dukani Siwa Ndrawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampeyan kundur, rasa melu-melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundenmu Siwa Ndrawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampeyan melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis Tyaki kundur wae ning garba ruci. Ngoten nggih. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dinamati. Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkaing masalah. Wis saiki kowe baliya. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe Kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak karo welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga
Pustaka Jamus Lima Sada kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso welempoh selawase. Wah, mbok ampun wonten Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omongke diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyen ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Go. Sinayeng manggel mintonaken Dewi Kramanira kang mitrane ngasta Gembrang Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Oh Ibu Betari wonten dawuh Ibu Betari wonten dawuh Wadyabala dandang mangore nggih wonten dawuh Iki ana kalodhangan kono bakal entuk pangan nggih waduh lajeng wonten pundi pangan ingkang sampun dipun sumedyaken dhateng sangganing para berkasaan Nggak jaluk kabeh Wadyabala dandang mangore lumarapana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha benthik-benthikna kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestakaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan jim setanipun parangaken bidal. Aja nengkeng cicir kabeh kudu mangkat nun ngestakaken dawuh. Lajeng mangkatipun para Wadyabala benjang menapa? Sambung apa cara mangkat dina iki ulun bakal memanuki aku musuh kadohan ya nggih iki ngestaken ae ndang wanda budal Aku semono gondherake bareng kakangku ingkang wigati amung kepengin jumurung marang lekasing Semar Badranaya. Iya, Kakang Semar semono aku uga mengkono jumbuh kan ngendikaning Koko Prabu Darmakusuma. Matur nuwun, matur nuwun. Ya mung sing gedhe pangapuramu Kakang. Dene Puntadewa ora iso ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun. Ya kuwi tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kalih Bagong lan pun diaturke kalih kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan boten usah kuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Lima Sada menika dumados saking Nalindra ingkang duengune Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bangun kayangan jumbuh kan ping sampun kula aturaken Ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki
Dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sak mangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak, pacobane ya enggal bakal nekani, Ndara. Samareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti banjur miturut Kakang Semar kepiye mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Mengke nek pun padhang lajeng miwiti mbangun kayanganing sing wigati sampeyan ampun kundur. Latri lenggah prayogi luwih wonten Karang Kadempel, Ndara. Kontang wining samudra ing langun